Kak Bebure Srawo. Hehehe, iya, ngelonten timbahan Srawo. Sing sabar sautoro yukir. Hmm? Nawa? Sabar. Loh, aduh kok ngendikane pada boyongi Sembadra. Nako sing tekan ini. Sembadra pun di. Busik tong. Sembadra isih neng guri. Oh, dereng mancine. Hehehe, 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 manut. Anak Lingger, Endang Pamikatsi. Nolong tendang, Bopo. Kepienggir jejiban kang tak. Weneh kemarang jeneng siwa, apa wis sedya? Sedaya jejiban kang patu kodawakan datang kulo. Sedaya sampun karampungan Bopo kegawan. Bagus. Ayo. Kok bagus mau niki wedok? Yen aku ngomong ayo. Kok yo ora pas. Loh, lha ning nyatane niki wedok lho, ayo. Nadyan ayo kok mboten doyan kok mboten seneng. Kulo mung pengin Sembadra mawon. Aku ki bingung kan kowe. Yang bingung katoke diwali. Ameh tak wali ning akeh wong. Aku iki kulo terketem kepungkuran. Ya isih. Wis gedhe kok ya. Banjir. Iki sapa nggih? Kuning iki Bapak pegawai. Sekawit kula wonten satengahing wana. Banjir pinang yo. Sing jenenge wong bebojoan kuwi kudu antarane priya lan wanita duweni rasa seneng. Terus niku. Iya to. Nggih. Apa Raden Janaka kuwi ya duweni rasa seneng marang jeneng sira? Kudu seneng. Sing tak takoni iki Endang Pamikasih. Oh, sanes kula. Lah kendang ngoten kok. Lah dalammu pun makmuk-makmuk nemun genah nyata lah niku. Napa paduka estu tresna kalian kula Raden? Turu sing ati kula Yai. Atiku ratan kena bisa endo sapa jeneng sira Yai. Janaka niku kondange napa? Anggrana wong wadon rada melek sithik ngoten niku mesti kepilut. Pon niku lelananging jagat. Lelananging jagat mun genah niku. Yo ora. Hm? Lho to, dicomong nganti meneng bae to wong kandhan yo. Yen pancen Raden Janaka duweni rasa seneng marang jeneng sira, ora sah dadak kesuwen dina iki bakal tak bayangkari. Thank you.
nggih sakniki nggih. Kosek to. Kosek. Lah niki mumpung niku pun kaet iki lho. Wah, Janaka wis mati. Sabar dhisik. Waro Sembadra. Lah kene iki Sembadra. Gerpun utono. Eh, timbalane nyata aku. Jejiban sing tak wenehke marang jeneng sira wis kelakon. Ya sampun kelampahan kula. Semanten ugi kula bapa. Bagus. Sampun kasilan nggenipun Merjaya Harjuna bapa. Iki kaget nomor iki. Sembadra iki yo. Tak takon lu. Cobi kita kawan sopo tanpa. Lo, iki menongko junjunganku. Ya aku kan aran begawan Kolososro. Kolo mencing. Kolososro. Kolososro iki. Agar wis weruh Sembadrake lali. Kowe tak kon iki wae. Aku ora ngerti. Mang Wangsuli. Hei. Niku lho, takon kok diperjaya enek apa? Janaka tak perjaya kuwi sebabe aku kepengin njawabake Burisrawa lawan jeneng sira. Lah, wis keprungu pribadi lho kowe motro e. Tro, saiki Janaka wis mati. Gelem mo dadi karwane Burisrawa. Kudu gelem. Wis dadi randha kudu gelem. Nah. Ananging aku celok inah sekti kampung rukti punarpane karwaku pangeran Arjuna. Yen sedina kesuwen mbok setengah dina wae. Yen ora gelem yo wis. Loh gelem, gelem, gelem. Iya, iya. Yen ngono padha sumirek. Ayo sumikir kabeh. Nggih. Wis tak kethok.